Oke, dulur iki rupane koyoke kate ndek losne jare. Kita ndek losne mari iki. Strume ditambahi di losne mari iki lur, soale tamu undangane akeh iku mau. Dicek podo iso liwat. Nah ini kemungkinan kalau nggak satu lagu, kemungkinan dua lagu. Soalnya lagu terakhir. Nah, habis ini di los ya lur. Thank you.
Oh,